Davina Reborn campur sari. Yuk kayak apa? Ayo Bunda, goyang Bunda yang di depan. Sini Mas Wisnu. Gimana? Lah aku kok kangen jenengan loh Mas Wisnu. Ojo duduk terus toh. Aku kepengen duet karo sampeyan. Aku anggere wis pedho ngene iki moh aku dingin ta wedan pisan ini Scoopy sitok ra mulih yo tau. Lho Mas sampean ta wedan Mas? Ta wedan? Nek kae saiki wis mari. Ndek kae. Iki kok yo. Pripun? Nggih Bu. Nggih. Ayo Mas. Ayo Mas Wisnu. Sabda panadita ramu mresli ramu dadyane sisihku amugi kawas dikani atresnaku bakal dina wong mati. Davina Reborn campur sari. Ayo Mas Wisnu. Hae. Sandy Audio Professional Sound System. Yo. Ayo Mas Wisnu. Sepisan ketemu awang apa kau
lakoni ya kaya iki Mas. Piye, Nduk? Abot tak lakoni. Nadyan abot kudu Tak lakoni. Lakon. Ampun kesleo lho. Menungso urip ning alam donya ki sak titahe menungso urip dikon bersyukur. Anjir. Kira ngerti dawuh para alim ulama wis ngandhake, Nduk. La in Pripun? sakartum la adidanakum mala in kafartum min adab bila satik. Lho. Apa iku Mas? Sapa wong sing gelem bersyukur bakal dinambah nikmate, sing kufur bakal entuk azabing Gusti. Kodrate menungso urip, menungso diciptakno ning alam donya sikil tumekaning sirah, Nggih. paring penak manggon ana ing tengah. Lho. Apa iku? Nek sugih rak sugih nemen, Nggih. nek ning ngisor kemnaraten ra mlarat nemen, ning tengah-tengah luwih penak. Engko nek sugih-sugih dhuwur pas tiba ngisor, tiba lara ning pikir, lara ning ati. Lah ya. Pintar sekali lho Mas Kamu Wisnu. get-gete wong. Aku yang wis lunas pinter kok iki kok ya. Wis tau edan pun tahu lho Bu. Sakniki pun pinter nggih Bu nggih. Luar biasa tenan iki. Jan. Lah ngene iki Wis wonge barek lho. Ngene iki nek raidan ra entuk dhuwit. Piye to? Lah terus ngene iki nek raidan sesuk nggo bayar mekar apa? Yo yo. Iya ya. Kandian. Aku ngantek apal lho. Wong nek mek mekar mesti ngapal lho Pancasila. Ngono Mas. Apal aku ndek bar mel. Terus gawe surat perjanjian. Piye Mas? Saya akan membayar hutang saya dan tidak mau berhenti. Loh, kok berhenti wae? Ibuke kok apal ya? Apal lho. Kowe lah ya kok apal Mas. Lah wong iki meke bareng aku. Wah. Rombongan berarti? Heh? Rombongan. Iya. Ngono ku rombongan to. Padyake. Kerek saiki bacotke. Monggo. Iki sik ya, Mas. Isek ah. Isek pisan. Sabda panadita ratu mreas liramu Dadyane siseku amugi Gusti Kyai atresnaku dino mati. Yo ha ha ha. Alhamdulillah. Matur sembah. Matur nuwun Mas Wisnu.